Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, before we start the class, let's pray first by reciting Al-Fatihah together, which is sent to first Prophet Muhammad, second our parents, third teachers, fourth NU figures, five ourselves. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas syiratal mustaqim. Syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Good morning students. Hari ini kita akan belajar tentang bahasa Jawa. Tujuan pembelajarannya, Nanda dapat mengenalkan diri, teman, dan keluarga menggunakan bahasa Jawa. Kemudian Nanda dapat mengenal anggota tubuh dan fungsinya, serta Nanda bisa mencocokkan gambar tentang anggota tubuh. Nomor 1, ayo kenalan diri pribadi. Kenalno, jenengku Tommy. Jenengmu sopo? Jenengku Ani. Omahmu ngendi? Omahku ing Sidoarjo. Omahmu ngendi? Omahku ing Surabaya. Ayo kenalan konco. Koncone Tommy ono sing lanang lan ono sing wadon. Sing lanang jenenge Budi karo Hari. Budi rambute lurus, Hari rambute brentik. Sing wadon jenenge Betty lan Ruri. Betty rambute dipotong poni, Ruri rambute diklabang. Ayo kenalan wong tua lan sedulur. Jenengku Riris, bapakku asmane Pak Hardi. Asale bapakku saka Mojokerto, ibuku asmane Bu Hartini. Asale ibuku saka Kediri. Aku duwe kakang lan mbakyu. Mbakyuku jenenge Reni. Mbakyuku wis kelas 3. Kakangku jenenge Tino. Kakangku wis kelas 2. Aku lan sedulurku guyub rukun. Nah, ngetrapane budi pekerti iku karo sedulur kudu sing rukun. Ojo seneng tukar padu. Tidak boleh sering bertengkar nggih. Yen dadi sedulur tuwa kudu bisa ngayomi adik-adik nih. Kudu tresno karo adik-adikne, kudu gelem ngalah, ojo njaluk menangi dhewe. Lan yen dituturi wong tuwa kudu digugu lan ditiru. Nomor 2, perangane awak. Di sini kita akan membahas tentang bagian-bagian anggota tubuh nggih. Ono sikil, ono gulu, untu, rambut, alis, pipi, tangan, meripat, dengkul, kuping, cangkem, lan irung. Pasti semua sudah tahu ya. Nah, ini adalah nama-nama anggota tubuh dalam bahasa Jawa. Kemudian kita membahas tentang fungsinya. Gunane perangane awak. Mripat gunane kanggo ndeleng. Melihatnya nak. Kuping gunane kanggo ngrungokake, mendengar. Irung gunane kanggo ngambu, membau. Ilat gunane kanggo ngrasakake, merasakan.
makanan. Cangkem gunane kanggo ngomong lan mangan. Tangan gunane kanggo nyekel, memegang ya. Sikil gunane kanggo mlaku, berjalan nggih. Lan untu gunane kanggo nyokot. Nah, dino iki kita wis bahas tentang perangane awak, gunane lan kenalan. Saiki nugas nggih. Garap LKS materi ayo kenalan halaman 6 poin A lan halaman 7 poin C. Lan garap LKS materi perangane awak halaman 11 nyocokake gambar lan halaman 12 lan 13 yaiku nulis gunane perangane awak. Nah, semua sampun dijelasaken ini nggih. Bersemangat lagi belajarnya di rumah. Nggih, videonya bisa dilihat kembali untuk mengerjakan LKS. Tetap semangat belajar di rumah. Semangat belajar di rumah, tetap jaga kesehatan. Oke, cukup semanten sing sepu aing jelasaken nggih. Ngapunten lan matur nuwun. Before we end today's online class, let's pray together by reciting Al-Ashar and Al-Insyirah so that the material we have learned is useful and good and hereafter. Amin. Semoga ilmu yang kita pelajari bermanfaat di dunia maupun di akhirat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.